iki ana cerita api. Ya. Terus aku kan piknik, ya toh ning Bangkalan, Madura kono. Pas aku dolen-dolen, pas pelaku-pelaku, ana wong dodol jeruk. Dek, beli jeruk, dek. Murah, dek. 1 kilo cuma 5.000, dek. Aku yo kaget, ya toh. Murah toh. 5.000. Terus ini 1 kilo ini 5.000 udah murah itu. Kok mek 5.000 sak kilo iki manis apa gak? Lo jeruk Banyuwangi, dek, jamin manis, dek. Mari ngono, Mas. Ya wis, Cak, bungkusno loro, 2 kilo. Aku tuku 2 kilo 10.000. Ya toh, mari ngono wis dibungkus. Aku munggane bis. Lah tekan dukur bis, tak buka, tak injipi pangan. Lah kok kecut. Gua jadi maneh ya toh, tak pangan maneh. Lah kok kecut, tibane 2 kilo ku kecut kabeh. Wah aku mengandol karo bakule. Wah, iki bakule biju inggaplek inten. Nek-nekno iki mudun tak parani karo bakule. Cak. Sampeyan iku ya apa sih? Jare jeruk iki manis, 2 kilo pecut kabeh. Lah ngene iku bakule ya gak wedi blas santai sing semaur santai karo biasa ngene iku. Loh, sampeyan 2 kilo, Dek. Saya 2 kerenjang pecut semua. Yesus, malang golek bolo bagule wis.